Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda kulluhu lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayat. Jamaah kuliah subuh ingkang dipun rahmati Allah. Monggo sesarengan wonten kesempatan enjang menika sesarengan kita ngunjukaken raos puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang Allah Subhanahu wa taala dumugi wekdal enjang punika tasih paring mapinten-pinten kanikmatan, karahmatan, hidayah saha inayah dumateng kita sedaya sehingga kanthi menika kita waget nindakaken salat subuh kanthi berjamaah dipun lajengaken kalian kegiatan rutinitas nggih menika dalam rangka litolabil ilmi. Pramila kanthi rahmatipun Allah menika sesarengan kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng uswah kita, suri teladan kita inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, para sahabatipun, tabi'in, tabi'at lan dumateng kita sedaya ingkang tansah setya tuhu dumateng sunah-sunahipun. Jamaah ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, wonten kesempatan enjang menika sesarengan kita badhe tholabul ilmi, badhe paring pinten-pinten pangartosan bilih Allah Subhanahu wa taala menika sampun paring dumateng kita sedaya menika boten kanthi milah-milah, sedanten menika dipun paringi rahmat, dipun paringi menapa ingkang dipun betahaken kalian manungsa. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah, wonten kesempatan subuh menika sekedhik kula badhe ngaturaken, badhe maosaken inggih menika babagan sedasa golongan tiyang ingkang badhe dipun lebetaken kalian Allah Subhanahu wa taala menika badhe dipun lebetaken wonten ing swarga. Kinten-kinten 10 golongan menika sinten mawon lan syarat-syaratipun menapa mawon, monggo sesarengan kita kaji, kita sami-sami tholabul ilmi menapa ingkang sampun dipun janjikaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita termasuk
golongan ingkang dipun lebetaken wonten ing swarganipun Allah. Ingkang angka setunggal nggih menika para nabi, orang-orang jujur, syuhada dan orang-orang sholih. Menika golongan ingkang nomor setunggal ingkang badhe dipun lebetaken kalian Allah Subhanahu wa taala wonten ing swarga nggih menika para nabi, orang-orang yang jujur, para syuhada lan orang-orang ingkang sholih. Allah Subhanahu wa taala sampun nerangaken menika wonten ing Al-Qur'an surat An-Nisa ayat ingkang nomor 29. Mangke saged dipun cek malih, dipun waos wonten dalem menapa wonten mriki ingkang ngasta Al-Qur'an ingkang berbunyi mekaten. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina was-syuhada'i was-sholihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ingkang artosipun, dan barang siapa yang menaati Allah dan Rasulnya, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah, yaitu nabi-nabi, para siddiqin, orang yang mati syahid, dan orang-orang soleh, dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Terus pilih kita badhe nggayuh swarganipun Allah Subhanahu wa taala nggih menika nderek sinten Kanjeng Nabi Muhammad, para nabi, danten para nabi wiwit zaman Nabi Adam dumugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng tiang-tiang ingkang jujur. Atus tiang-tiang ingkang jujur menika nggih awrat sanget. Kadang menawi kita ngucapaken jujur menika gampil, ananging praktekipun nggih menika sangat berat. Awrat praktekaken kejujuran menika di akhir-akhir zaman menika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika wonten salah tunggaling hadis nggih menika, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal jannah. Berbuat jujurlah kalian, alaikum bisidqi fa inna sidqa, tak temene jujur menika yahdi. Napa yahdi? Paring petunjuk, ya, jalan paring petunjuk ilal jannah. Jadi ingkang badhe nunjukaken tiyang menika badhe mlebet wonten ing swarga. Walipun menapa masalahipun? Iyakum wal kadziba, jauhilah dari perbuatan dusta. Wa inal kadziba yahdi ilal fujur. Tak temene goroh bohong menika beto dumateng kejelekan. Fa inal fujura yahdi ilanar. Kejelekan, ya, kedustaan itu akan membawa kepada anar, kepada neraka lah niku. Terus golongan ingkang nomor setunggal nggih menika para nabi dan para orang-orang jujur dan para orang-orang yang soleh, yang senantiasa menaati apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Lajeng ingkang nomor kalih ingkang badhe dipun lebetaken golongan ingkang badhe dipun lebetaken kalian Allah Subhanahu wa taala nggih menika golonganipun orang yang berbuat baik al-abror ya. Niki dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an surat Al-Mutaffifin ayat ingkang nomor 22. Innal abrara lafi naim, sesungguhnya orang yang berbakti itu benar-benar berada dalam kenikmatan yang besar. Kenikmatan menika menapa? Nggih menika kenikmatan dipun lebetaken kalian Allah Subhanahu wa taala wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng wonten ing Al-Qur'an surat Al-Insan nika inggih nyebataken termasuk tiang-tiang yang berbuat baik. Innal abrara yasrabuna min ka'sin kana mizajuha kafuro. Niki ayat gangsal dumugi kalih welas ya. Kula waosaken ayat ingkang nomor gangsal mawon nggih. Sesungguhnya orang-orang yang berbuat kebajikan minum dari gelas berisi minuman yang campurannya adalah air kafur. Nah, bercampur air kafur. Air kafur menika menapa? Ialah nama suatu mata air di surga yang airnya putih dan baunya sedap serta enak sekali rasanya. Nah, menika disediakan di surga menika air yang namanya air kafur, senes kapur ya, nek kapur nggih mboten ico, mboten enak ya, kafur. Kafur niku air yang sangat jernih, yang baunya rasanya ini sangat nikmat, sangat lezat ya, mboten wonten ing donya menika jauh mboten wonten ya. Niku gambaran golongan ingkang badhe dipun lebetaken kalian Allah Subhanahu wa taala wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang angka 3 nggih menika golongan ashabul yamin. Nah, napa niku ashabul yamin? Ya. Wong bahasa Arab niku ada yumna kali yusra ya, nek yumna niku kanan, yusra kiri ya. Nah, ashabul yamin biyaminihi ya. Nika wonten ing Al-Qur'an surat Al-Waqiah. Ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin mahdud wa salhim mandud wa dhillim mamdud wa ma'im masqub wa faqihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'atin wa furusim marfu'ah inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara uruban adroba li ashabil yamin. Ingkang ngartosipun menika sesungguhnya orang yang berbuat kebajikan dan golongan kanan, alangkah bahagianya golongan kanan itu ya. Jadi golongan kanan ashabul yamin menika golongan ingkang berbahagia, berada di antara pohon bidara yang tak berduri. Nah, pohon bidara menika pohon ingkang tempatipun nggih menika tempat ingkang paling inggil nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj ya. Isra Mi'raj ya, nika
di tempat yang paling tinggi, dan pohon pisang yang bersusun-susun buahnya. Ternyata buah pisang niku dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an. Dan naungan yang terbentang luas, ya, naungan nggih panggenan ingkang sangat luas. Dan air yang tercurah nggih napa nggih? Sampun dipun sediaaken, ya. Dan buah-buahan yang banyak. Wonten swarga nika dipun sediaaken buah-buahan, segala macam jenis buah-buahan saged dipun kita dahar, nggih. Yang tidak berhenti berbuah dan tidak terlarang mengambilnya. Terus buah yang ada di surga itu tidak pernah berhenti berbuah. Nek teng mriki pelem nggih musiman, rambutan nggih musiman, klengkeng nggih musiman. Nek pas mboten musime nggih mboten medal nika. Teng mriki tapi teng swarga menika selalu berbuah, tidak pernah berhenti. Dan kasur-kasur yang tebal lagi empuk. Ya, kasuripun kasur yang tebal, kasur yang empuk niku janjinipun Allah ingkang sampun mlebet wonten swarga. Sesungguhnya kami menciptakan mereka bidadari dengan langsung. Terus dipun sediaken bidadari langsung dipun damel dening Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya napa? Tanpa melalui kelahiran dan langsung menjadi seorang gadis. Menika dipun sebataken wonten salah setunggaling tafsiripun mekaten. Dan kami jadikan mereka gadis-gadis perawan. Terus gadis-gadis pun tasih perawan. Wonten salah setunggalipun riwayat wonten hadis menika umurnya antara 33. Mboten wonten ingkang sepuh, mboten wonten ingkang hanem alit, ya. Jadi gadis-gadis lan joko-joko gitu. Penuh cinta lagi sebaya umurnya. Terus umuripun nggih mboten kadoan. Selisihipun nggih hampir sami antaranipun laki-laki kalian perempuan. Kami ciptakan mereka untuk golongan kanan. Lah menika kados ingkang sampun dipun janjiaken Allah wonten Al-Qur'an wau surat Al-Waqiah menika gambaran wonten swarga. Lajeng ingkang angka sekawan, nah nika kula badhe ngaturaken gangsal mawon gitu. Tak aturaken sedasa mangke mboten rampung. Dugi jam 6 mangke ya. Ini nek dugi jam 6 mangke sing ajeng tindak sabin, sing ajeng tindak wana, ya sing ajeng nedeni kewan-kewanipun ingkang kagungan nggih mangke repot, sing badhe tindak nyambet damel nggih repot. Gangsal mawon ingkang badhe kita aturaken. Sanesipun nginjang menawi tasih wonten kesempatan. Ingkang kasekawan nggih menika orang-orang yang terdahulu masuk Islam yang didekatkan kepada Allah. Dados golongan ingkang nomor sekawan tiang-tiang ingkang awal-awal sampun mlebet nyepeng agami Islam ingkang dipun tedhaki ingkang dipun bimbing kalian Allah melalui para nabi lan para rasul saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad. Ya wonten Quran surat Al-Waqiah ayat 11 dumugi ayat 12. Wasabiqunas sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin naim. Dan orang-orang yang beriman paling dahulu, dados wong-wong sing beriman sing zaman-zaman dahulu, sejak zamannya Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang beriman. Terus nek boten beriman boten dipun lebetaken wonten swarganipun Allah. Mereka itu yang didekatkan kepada
Allah Subhanahu wa ta'ala muqarrabun didekatkan, berada dalam jannah ataupun kenikmatan. Nah niku. Lajeng golongan ingkang nomor gangsal nggih menika al-muhsinuna. Napa al-muhsinun niku? Orang-orang yang berbuat baik dan berbuat ikhlas, muhsinun. Ya, berbuat kebaikan, nglakoni amal ingkang sae, nindakaken lelampahipun kanthi sae. Menika dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an surat Yunus ingkang nomor 306 mangke dipun cek wonten ing Al-Qur'an ya. Wa ma yattabi'u aksaruhum illa dhanna inna dhanna la yughni minal haqqi syai'an innallaha alimum bima yaf'alun. Dan kebanyakan mereka tidak mengikuti kecuali prasangka saja. Sesungguhnya prasangka itu tidak sedikit pun berguna untuk mencapai kebenaran. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan. Sesuatu yang diperbolehkan dengan prasangka sama sekali tidak bisa menggantikan sesuatu yang diperoleh dengannya. Terus berprasangka ini tidak boleh, maka selalu berbuat baik dimanapun kita berada. Ya, bahkan Rasulullah SAW nyebataken tiang ingkang sae menika menapa? Khairun nasi anfa'uhum linnas. Saapi-apike wong nggih menika wong sing khairun nas, bermanfaat dumateng tiang sanes, anfa'uhum linnas. Jadi nggadahi manfaat, mboten palah nggadahi mahdharat. Oh, asangger wonge teko mesti ana masalah. Niki palah mboten sae to. Ning entene tiyang menika justru menambah manfaat. Wonten hadis lain ya. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Khairun nasi saapi-api wong man tala umruhu sing dawa umuri wa hasuna amaluhu lan amale nggih sae. Umure dawa amale ya apik. Kebalikane wasarun nasi lan saelek-eleke wong mantola umruhu sing umure dawa wasu'a amali umure dawa ning amale ya ala. Niki termasuk tiyang ingkang boten saya mekaten mawon. Tegese niki sampun do krudak-krudik pengin tindak sabin, pengin masak, kula nggih jane nggih niki. Sami-sami pinjang dipun lajengaken ingkang nomor 6 dumugi nomor 11 bilih wonten kesempatan melihat kaden ingkang saged kita aturaken gangsal golongan ingkang sampun kula aturaken saking sedasa golongan. Mugi-mugi kita termasuk golongan-golongan ingkang badhe dipun lebetaken kalian Allah Subhanahu wa taala, termasuk orang-orang yang masuk ke dalam surganipun Allah. Kula akhiri bilih wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.